Terus ngeten nggih, kula saking dalem gadah niat nerangno niki nggih. Pun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten apa? Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah, mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu syarahipun kitab Ihya. Kula niku bolak-balik matur ngeten di mana-mana nih. Nak nyejarahno wong soleh, iku sing ngomong iku kudu wong soleh. Senajan to ngomong ora soleh iku yo kadang ono benere, tapi nak iso nyejarahno wong soleh iku sing ngendikan nggih tiyang napa? Soleh. Misalnya contoh gampang ngeten nggih. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi itu jadi presiden Medina. Sing seneng militer jadi Nabi itu panglima nopo? Perang. Sing seneng dagang, Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i, Nabi pedagang. Engko nak sing ahli militer, Nabi ku panglima terus. Nak sing politikus, Nabi itu presiden Medina. Engko nak sing tukang perjanjian, Nabi itu yang bikin piagam. Dene wis pokoke sak uni-unine kabeh angger saleh ya niate apik, insyaallah ya apik. Ya senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoke sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya, saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo? Sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil kiamah. Sok mben kowe iku ora dihisab Pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane Pangeran ku bathukmu iku tau sujud ta ora. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran simahum fi wujuhihim min atsari sujud. Lalu kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lalu kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena zuriyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak, Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laulaka ya zinatal wujudi ma thaba aisyi wala wujudi, terus wala tarannamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Tarannum itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat, para wali itu ngenang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin, mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita sudah harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial, ban macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing itu aman, napa? Aman. Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laulaka ya zinatal wujudi ma thaba aisyi wala wujudi wala tarannamtu napa fi sholati wala ruku'i wala. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati rukuk. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu boten, harus ada tarannum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarahum rukkaan sujada. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil yo. Untuk ko ndi wae. Aku kadang yo gumun, aku sing wong alim ora roh iku roh iku untuk ko ndi. Aku yo kadang heran. Kadang takok mbek wong. Niku kitab nopo? Mbah, Gus, kula ya jare bar. Mergo aku kitab yo sak boto-boto kok ora roh. Kono sing kitab cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih duwe bojo, nggih syukur, duwe anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa? Sujud. Mergo iku yang identitas kita. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم. Kowe nak iman tenan, ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saat ini mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora duwe duwe, utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan. Nabi itu nggak nyifati sujud saking senengnya. حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae, seakan-akan tidak nikmat Allah yang luar luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin, ainul yakin. Di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan. Mudawan itu dibukukan ulama-ulama dulu kayak tadi. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ترنم itu nyanyi-nyanyi kecil. Maknanya ora sekedar, ya tentu tidak nyanyi. Orang wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya itu menikmati. ترنم itu kok ora iku sujud perucat-perucat gak jelas. Masya Allah, ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang, coba sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? تراهم ركعا سجدا. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ركعا, melakukan rukuk, سجدا. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa, ya, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo? Sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan واسجد واقترب. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fadhil sujud itu do pelo. Bu pelo, bu bisu. Ngomong fadhil sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku ولم تأكل النار آثار السجود. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu bathuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah, cara fikih sujud itu kan sementing anggota pitu nempel. Gini ku napa? الجبهة واليدين والركبتين والقدمين. Berarti pitu kan, bathuk sitok, piro kan telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Dlamakan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus مع تحمل يسير, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane iku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gitu anen. Kulo nu apal. Ya Allah, سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعظمي وشعري وما استقلت به قدمي. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. شعري, rambut saya, عصبي, sumsum saya. سجد لك وجهي وسمعي karuan ya. وبصري ومخي, sumsum saya, وعصبي, sendi-sendi saya. وشعري, rambut. Iku nunjukno nak iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun, iku pentingnya wong soleh disejarahno wong napa? Soleh. Para habaib sing soleh-soleh iku nak nyejarahno Nabi iku sejarah bahwa Nabi itu لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. Mana umpama ora didikane jenengan, uripku ora ana gunane. ما طاب عيشي, uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. ولا وجودي, wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ini, ora perlu. Wis, aku joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kulo pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono oleh nyejarahno. Tapi nak sing nyejarah wong soleh, kesel lah tetep mulang. Wah, alim iso maca kitab Takrib, istiqomah maca Ihya. Lah, kula nak kenal Mbah Hamid, wong ning misanane Mbah kula. Santri-santri sing soleh nyetano. Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca Burdah. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh, kebesaran. Tamune akeh. Wah, anggere wong rono pejabat iku. Sopo wae rono. Pokoke top. Top ku manane tamune akeh bar. Lah, nek ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis yo tamune akeh. Makanya kalau kepengen gitu, so, sejarah orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa, termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan Tasbihah, terus anak kula sing cilik jenenge Milan niku kula kan ngapal sak nadzuman nadzuman Imam Syafi'i, padahal ijek alit ya alhamdulillah do apal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mau ahli fikih koyo sampean niku mboten, dekne yo ahli tasawuf, ahli hakikat. Iku nadzuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku Laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka Allahu dzul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molek corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga nggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok kan anti politik. Gobloknya tadi, kowe misalnya ra melok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lho tenan, kula ketua partai-partai politik cara kan nyucup kula purun, piye ana gunane. Tapi nak kon iman ra gelem bodoni bolak-balik. Tapi kita harus hormat, piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia nggak dilarang-larang, nggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi mbok coba imani teman-teman bodoni yo bolak-balik bos watake ora roh lah pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu seneng banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung nopo? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud tuh ora kok mau muni subhana rabbiyal a'la, tapi napa? Sajada laka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadam. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso keriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambute. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono sing 8 menit, aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngono iku nak iso iku dadi imam. Kalau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong soleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhirnya muridnya dudul kok, "Mbah, Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngarah sujud nanti ngono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sak roh kula, tiang-tiang nak soleh iku ngimami yo nganggo makom sing adna. Dindekno makome. Lah, engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali sholat iku wis lali. Masyhur. Sama tak ceritani sholat Kanjeng Nabi nak sholat tuh Aisyah turun ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarepe. Ayo, Aisyah. Mula kalau bolak-balik matur, Nabi ora dinggon salat kok kowe ora. Nah, kowe kan dinggon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing dinggo salat ya nggon turu niku, nggon sare dinggo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis ya kok. Jare Aisyah, "Oh, Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno." Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku oh minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. فما مر من آية عذاب إلا استعاذ منه ولا مر بآية مغفرة إلا استغفر وما مر بآية تسبيح إلا سبح ولا بآية تحميد إلا حمد ولا بآية تكبير إلا كبر. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya سبح اسم ربك الأعلى، subhanallah، سبحانك ya Allah. Nggak pas maca ayat إن تعذبهم فإنهم عبادك، ya Allah، لك الحمد ولك الملك، ya Allah، اللهم اعف عني, nangis. Dadi Aisyah ngerti, ah, paling suwe tak sodoro sikilku. Bareng kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare كأنه لم يعرفنا قط. Nabi itu ketika tidak sholat itu teman kita. Tapi nak wis sholat seakan-akan tidak kenal kita. Sampai sahabat itu udah bingung. Mergo Nabi wis sholat ning masjid. Sahabat, nyuwun sewu, sing sok kenal sok parek. Nabi itu يتلون, wajahnya rubah kabeh. كأنه لم يعرفنا. Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. "Ya Aisyah, Bilal kok gak rene-rene?" Maksudnya komat atau azan. Ketika Bilal teko, sowan, "Ya Bilal, أرحنا بالصلاة، أرحنا بالصلاة." Masyhur. Arih, ngekek istirahat sira Bilal nak ing kita بالصلاة. Ayo Bilal, aku nang istirahat no nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpeng. Iku istirahate iku. Mulane sebut وقرة عيني في الصلاة. Tenange hatiku. Nah, kok terus di umat ayame di dhuwit, iki umat apa? Ya umat sing kumat, ya siku jawabane. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek kowe wong soleh iku disejarahno wong soleh. Ben ijek sambung. Lah, saiki Rasulullah itu sayyidus solihin. Sayyidus solihin sing diceritakno Quran sifate umat iku تراهم ركعا سجدا. Saiki umat sifate تراهم يطلبون المال ويطلبون كذا وكذا، يطلبون الجاه والرياسة. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatnya ora تراهم ركعا سجدا, sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kuwi seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lah, menawa kula suwun ngaji surat Sajdah niki, kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku ya elek. Mulane ra usah.